Selamat malam bolo, tak kandhani ya. Iki musim udan. Bangane kowe numpak pit motor, kudanan, terus kademen, terus ana sing mengkeret. Nah iki sing paling bahaya iki sing mengkeret iki. Mrene wae bolo, nggawa duit 12 juta. Tak kei mobil sedan ganteng iki lho mobil iki. Iki Mazda Elite tahun 87. Bodine bolo mulus, resik, interiore ori tur wangi. Nyenengke tenan. Ki 12 yuto isih iso nego bolo. Cuma di mana? Di Leon Garage Yogyakarta. Ki, delok niki lho bolo, nyenengke tenan. Ki. Wah. Spilio. Spill interior sisan ya. Gila bolo. Resik tor. Wangi. Pisan meneh bolo. 12 yuto isih iso nego. Tak spillke baris keloro ya bolo ya. Piye gua delok iki. Nah. Sahdu bolo. Nyaman tenan. Nomor kontak yang bisa dihubungi 0856 0105 kali 78. Terima kasih bolo dan sampai jumpa lagi.